Puisi ini saya persembahkan buat Bapak Ibu Guru di seluruh Indonesia. Selamat Hari Guru yang ke-77. Semangat dan maju guru seluruh Indonesia. Bu Guru, karya Endah Saraswati. Piye kabare sliramu, Bu Guru? Yen tak sawang-sawang, kok tambah lemu? Mergo bunga hatimu? Apa mergo ora tau ngunjuk jamu? Bu Guru, yen tak sawang-sawang, kepenak temen uripmu? Upload foto karo guyang-guyu. Kaya ora ana beban ning batinmu. Ngono kuwi kasunyatan apa ya mung semu? Bu Guru, apa bener kabar sing tak tampa iki? Guru saiki padha mulya. Amarga nampa sertifikasi. Akeh sing padha tindak haji. Ana sing umroh bola-bali. Ana sing bangun omah pinggir kali. Ana uga sing mundut mobil model Pertini. Kuwi kabeh dadekke aku keki. Kepengen ngerti sepiro to gedene sertifikasi? Kok para guru iso mundut iko, iki? Iku amarga ngirit apa geni? Bu Guru, aku ya krungu cerita liya lho, Bu Guru. Guru saiki okeh sing sirahe ngelu. Mergo kahanane bocah lucu-lucu. Sok gemeske, ndadekake ora iso turu. Amarga asring WA bola-bali. Ananging para guru ora pareng nesu-nesu. Bocah-bocah istimewa iku kudu dilayani kanthi tulus sing kalbu. Luwih becik karo mesem guyu. Oh iya, Bu Guru. Jare Mbak War mburi omahku. Guru saiki pinter lan dituntut sembarang ilmu. Ora mung kudu ngerti basa kalbu, ning ya kudu terus ing tingkah laku. Amarga sithik akeh bakal ditiru. Karo murid sing butuh ilmu. Nanging aku ya salut lho, Bu Guru. Sanajan sliramu mangkat isuk kondur dalu, isih sempat masak kanggo putra-putrimu. Apa meneh yang dina Minggu? Payah sing kudune kanggo istirahat utawa turu? Sliramu isih garap tugas platform Merdeka Mengajar. Sing module nambah terus, dadekke seru. Kaya awak entuk stamina baru. Iku kabeh mung betek-beteke supaya tambah ilmu. Supaya sliramu dadi guru profesional lan bermutu. Aku ya seneng nyawang sliramu, Bu Guru. Sanajan sibuk iko, iku, ora iso tambah kuru. Ya mung rada layu, ning isih katon ayu. Apa meneh ngulatke sliramu sing sregep sinau. Ora lali dampingi keluargamu, mreh tentreme rumah tanggamu. Semarang, 24 Oktober 2022.